Atur sugeng dumateng Kang Samya Dhateng ampreksani badan kula wujud jamang malang-malang sampun ngantos samya jinggleng mangke ngundang dumateng Kang Samya meksa ageng alit kakung putri sepamuda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangaksama saking dosanga dereng saged tata lan udana negara sanyata saged mung lunga sapa ngupados pangupa jiwa milanipun sedaya Kang Samya meksa sampun ngantos sami ngala-ala pring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih golongane santri sayanti saweg sami anglampahi kesenian warni-warni milanipun sedaya Kang Samya meksa sampun ngantos sami ngala-ala pring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih golongane santri sayanti saweg sami anglampahi kesenian warni-warni sampun cekapang dados atur kawula mugi samya sekecak langkahira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten potong pemuda di dosanga sing rupane Allah aja ngala-ala awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meramaikan festival hari ini. kula perlu arah-arah kanggo
festival siang ini. Mila para rawuh kakung saha putri kersa apreksani rupa amedeni. Katos sampun cekap lagu-lagu kula menawi lapat nuwun kenging pangaksama. Ayo kanca rame-rame ngendang iki. Gambang suling ngumandang suarane. Suarane Tulis kepenak undine. Unine mung trenyoake suarane kentrong katipung suling sikrak kendangane. seni kanggo tuntunan kanggo ajang tawuran. Gambang suling ngumandang suarane. Suarane Kepenak unine. Unine mung trenyoake suarane kentrong katipung suling sikrak kendangane. Aduh walas suwite gede Dodo malas le nyambut gawe. Gambang suling komandang suarane. Tulan tulit kepenak unine. Unine mong nranyohake swara lan ketruk ketipung suling sikrak kendangane. Para budur iku candine do sing akur karo tanggane. Gambang suling ngumandang suarane. Suarane Kepenak unine. kepenak unine. Unine mung trenyohake suarane kentrong katipung suling sikrak kendangane. Iki seni kanggo tuntunan oke golek paseduluran. Makaten kala wau seni sedaya kabar saking Kusongo. Sedaya kekirangan estu nyuwun kuing pangapunten. Kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.